Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaumun Nuhin mursalin idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'un. Kadzabat gorohno sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh, al mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohno kaum Nuhin lahu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalam teko teko bitauhidi klan gawa ajaran tauhid. Aw li annahu ta krana satemene Nabi Nuh litu lilubsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalam kaum. Ka annahu kaya-kaya sedune Nuh sing rasul sitok iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tenaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadkiruhu te mudzakarno kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakkar. Iskola nalikane ngendikan lahum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah ing Allah. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighi ma. Ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihi lan. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing Allah wa ati ulan to sira kabeh ni ing ingsun. Ima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kang sira kabeh bi lan ma min tauhidillahi saking tauhidna ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma asalu lan ora jaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah ai alaihi alama da'utu. Ai ala tablihi tegese ing atase nyampekno mah, nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajrin ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani sak alam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan to sira kabeh ning ingsun. Karena rohu bolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal qaula takidan krana digawe taukid, ngukuhno, digawe penguat. Qalu padha ngucap sapa kaum, kaume Nabi Nuh, anu minulaka wattaba'akal ardh. Anu minu ana ta percaya kita nusad diku tegese bener kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawa taba'aka hale anut ka ing sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa fi qira'atin wa atba'ukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jam'u tabi'in. Mubtada unte dawu atba'uka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al ardalun pira-pira sing ina. Aisyah falatu tegese pira-pira wong bawahan. Al-hakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu atau tukang sapu, tukang sepatu wae tiyang-tiyang sing inon. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu te ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima klan perkara kanu kang ana sapa ngakeh yak maluna iku nglakoni sapa ngakeh. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh, ma hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh tak lamuna ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono amal maibtumuhu mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik ku hisabe urusan amal ora urusan status sosial iku ora urusan dawuhe Nabi Nuh wa ma ana bitaridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun ing bitaridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirun mubin. Ema ana tegese ora ana ta ingsun iki illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalu padha dawuh kalu padha ngucap sapa kaum Nuhin la ilam tantahi lamun ora kak leren sira ya Nuhu eno. Kowe ora leren ora berhenti amma sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan nayektine bakal ana sira minal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni ta klan tak pisoi. Qala dawu sapa Nuhun rabbi dengeran ingsun ina kaum sak temene kaum ingsun kadhabu mendustakan sapa kaum ingsun fahtah. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antaraning ingsun wa bainahum antarane kaum fathan kelawan buka tenan sedeke keputusan sing jelas. Hukum tegese damel keputusan panjenengan. Wa najila nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong makya kang sertane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa anjayna. Mongko nyelametno ingsun hu ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'ahu kang sertane Nuh tak selametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al mashhuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi saking manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Bareng ngono summa aghraqna mongko nuli nenggelamno ingsun ba'du sakwise nyelametno sing apik ba'da injaihim sakwise nyelametno sing apik. Allah nenggelamno al-baqina ing sing ora apik ing sekerine min kaum sangga Nabi. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayat nek ana ayat wa makana lan ora ana sapa aksaru makake kaum mukminina iku mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satamna pangerane sira Muhammad la wa yektine uta rabbuka al azizur rahim iku pangeran kang menangan al aziz ar rahim kang akeh welase. Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Dadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten dihitung, mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten dihitung, dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Karena nabi urutane kan hum Adamun, Idris, terus Nuh. Jadi Nuh ini generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas rasul dia mulai Nabi Nuh. Terus umate Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini istilahnya pun mboten Bani Adam, min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamet sing derek praune kapale Nabi sinten? Nuh. Mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiyang-tiyang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anuhin innahu kana abdan syakura. Terus kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga, piye-piye mau disterilkan nggih, karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi, kita pakai nasab napa? Nasab baru. Nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi, terus saniki nggih macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh saniki. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya, Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad nggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Kalau Nabi Nuh nampun duka niku maksud Nuh sak anak putu. Nek wis maksud Nuh sak anak napa? Putu. Dadi rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok dia anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong anake wong gento ya mesti dadi napa? Gento iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gento iso dadi anak soleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik soleh iso dadi anak gento, paham ya? Dadi niku ya kowe ya aja GR sik. Oh, iso diwalik nggih saged napa? Diwalik. Tapi sing jelas niku ini nggak bisa diikuti oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Malahnya dalam Thariqah Syadziliyah niku Abul Hasan Asy-Syadzili niku ngendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihim may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma-sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau gak berani masuk ke kaum. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Ya, itu repot. Iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan apa? Ini ku Malakul Jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siap ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asallahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'a. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'a. Tenan. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah, wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendo-gendone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mbek tiang-tiang Ansor, tiang Muhajirah. Ma yughni anki imanuki syai'an. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah, Rasulullah duka. Duka, bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, katanya. Bareng karena Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang makmum darah ora maca tabat yada abi oh, itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla an ja'ahul. Ben wong eling nak Muhammad tuh tahu salah, kurang ajar kok ganti ngono. Wong gendole, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Ane wong iku ya angel. Ane ada kaya kowe ra paham maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak terawih, waladhdallin yasin wa akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah, saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad. Kata gendo ora salat, anake melok TPQ, anake poso, bapake rung poso. Anak iso salam, bapak ora iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong soleh anake fasik jarang. Enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendo teman-teman, paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham? Tapi gak jarang. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Gitu, Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh itu menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena sapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal songko iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas dah. Paham ya? Mulane jare Hasan Syadzili piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok ora ilmu wong dhisik aku kok kon aku. Lha iki mau cerita, dadi dunya iku ana ilmu, ya ana ilmu, ana ghirah. Ghirah iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan Asyadzili, sing sitok torekoh Haddad sing gadah ratib Haddad sinten? Abdul Al Haddad. Sayyid Abdul Al Haddad itu sayyid paling khusyuk, mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman sangka maksiat mripat piye. Di bapak kok soleh. Dadi aku anake wuto iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku wuto, minimal wis maksiat aman sangka maksiat wuto. Ya jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqad ahabba ayyusawahu fi ardi. Berarti dia seneng nak Allah dilawan di maksiat ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawana, sing ya, Ratib Haddad sing masyhur ngene apa? Ratib Haddad. Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau, masih banyak baca karangannya Abul Hasan Asy-Syadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya dalek rotib nopo? Ada. Nah, Abul Hasan Asy-Syadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhhara maghfiratu wa alla tadhhara syafa'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat, berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Mangke Jawa nganggo iku kabeh, engko umate fasek-fasek. Jadi ini banyak kepentingan. Selain ini dhewe ya rontok fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadziliyah itu dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abul Abbas Al Marsi. Ana sing maca Al Mursi. Jane iki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin napa Mursi. Abul Abbas Al Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa? Hikam. Kitab Hikam melok Syadziliyah wong mbah guru Abul Hasan napa? Asyadi. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng Multazam donga, "Ya Allah, selamatkan, satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa." Rampun bener cara donga sakral. Tapi jawab Allah niku, "Fa aina adau ghufran." Nek kira dosa blas terus sifat ghafurku tak ada kok ndi. Wong kok ora tau apa. Dosa. Dene kowe ape nganggurno sifat ghafurku. Nah, akhirnya ra sida donga. Nah, mulane kula ora donga ngono perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasek kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan. Macam-macam. Ya iku ya ono bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhirnya ya husnul. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tonggo fasek kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasek atau tonggo fasek juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti suul khotimah. Lagi repot. Nah, mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu, wonten tiang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, ngombe oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip ini. Ya kula ya bingung waduh. Kula kenyolati wong piye wong Islam sakake ibuke, sakake dulur-dulure wis. Wis kula cerita wis. Niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabet Izrail ngoten mawon cara ilmune kula ya muni ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora suul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu. Napa matine kula jenengan suul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita suul khotimah pun saiki mikir awak piyambak men ora usah mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing tetep mikir apa payah Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe dhewe ya awake dhewe ra mesti Gus khotimah. Wes kalau sing wani takok piye hukumnya biasa Mas aman. Cara mayite jemben bu swarga utang jasa be kula. Kok tak netral no. Tapi kalau ya ora ning swarga ta ora wah bere cai kowe ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku. Diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiai-kiai sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah, ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wus dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, kula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay tiyang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur sing bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe perantau kok mbok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyur kata-kata ning Arab, "Sammin kalbak ya'kulka." Asumu lemokno, kok ora mangan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wah, akhirnya duka Pangeran. Kok nabine disinggung, dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyeritakno iku Nabi Muhammad. Yaquluna la in raja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijannal a'azzu, kita kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham ini? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Sammin kalbak yakulka. Apa sammin kalbak yakulka. Asu melemokno kok ora mangan kowe. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdullah bin Ubay, yaquluna la in raja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lho, ora selek-eleke wong iku Abdullah iku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur, "Ya Rasulullah, kula suwun, bapak kula niku nakal lah, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula." Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, "Nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku kula suwun kersane didamel kafane bapak kula." Maksudnya gue ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. "Coba kamu nyiksa ini orang, ini pakai jubahnya siapa?" Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikekno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku cah elek, dituruti. Allah nggih tesih biasa, maksudnya enggak direaksi, itu masih ya masih biasa. Pas Nabi badhe napa, badhe nyolati, dicegat di Umar. Alam yaqulillah, alam yaqul huwa kadza wa kadza wa dilim. Bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini, cangkem elek ngene, yang keluar dari perang Uhud terus? Oh, itu elek. Terus jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar," mesti kowe nyingkir kok aku, Umar. Aku iku nabi, agar gak dilarang ya melangkat. Ya. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe, ra kakean perhitungan. Nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Bang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Boten kakean perhitungan. Ya ampun. Ah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun, wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur Nabi. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ali sinten Abdullah bin Ubay, min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1.000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay, nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi sing simpatik, wong kok apike ngono, dinyek dielek-elek kok tetep teko, coba dijaluk dikekno. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki kiai saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Dadi kiai saiki yang demi hak ku paling gak kuat. Cuma ora nganti ngebom ngono tok bedane, paham ya? Tapi kan grutune iku ora nguati wong nggih. Mempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh iku kuat napa? Mempet. Nah, nek kowe ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah cek rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno Pangeran, sak kuwene ra tuntas. Ya ta ora? Lho, gak usah munafik, jawab ae. Wong buyutem yo rong salat, ada nek ana ora salat tegas. Lah misalnya buyutem dhisik ditegasi sambar bledek, kowe ra gak duwe. Wah, aneh-aneh, wis biasa wae. Mane kiai alim dilapuri wong fasik ya sembiang, iso wae sing fasik iki sok ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ae ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Abul Hasan Asy-Syadzili, ilmu Nabi Nuh iku kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten? Lah nek Azar tuntas, Nabi Ibrahim tuntas mboten? Tuntas. Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah. Wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismailan nisbatuhu. Namun jelas wong Kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar, kata Nabi. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah, Bani Kinanah terbaik Quraisy, Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten, Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar, sak dzurriyahe tuntas. Jadi kita benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi ku kesembadan, oleh maksudnya, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek, ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia atau Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Syamsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babae tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir sangka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar, akhirnya era anak wis wau nggih. Eling-eling ya, Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih, Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iku era anak wis dadi wong alim. Era putu wis tambah ra ketara wis. Wis ketok wong soleh tenan. Nah, lagi gak iso bayangno, putune Abu Jahal misalnya dadi wong alim terus misalnya jenenge sapa, bin Ikrimah bin Fulan, maksudnya mereka bin Abu Jahal kan. Wis. Bam sapa? Gak roh. Mbah. Mulane Quran nak ngenyek wong khusuk ngene. Dadi wong khusuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusuk kudu siap ben ra khawarit sampean, tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Mesti kok tabtaghuna aradal hayatid dunya fa inda wa maghanimu katsira. Quran nak ngenyek wong soleh ngeten. Kadzalika kuntum min qabl. Famanna alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih, contoh paling gampang ngeten. Pokoke kejadiannya nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat nih, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus, walhasil terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usama, kila itu Usama, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usama. Pokoknya ambek sahabat. Cara kula mubalig muni pokoknya sahabat ana. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalig tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duka entek ngamek oleh duka. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah? Fa kaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha illallah piye? Tapi innama qalaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang, terus dia melafadzkan itu. Nabi. Nabi itu yang apa gitu, yang nabi ya, nabi itu beda. Pokoknya iku nglafadzno la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong ngono. Mun nate bacok tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah, mboten nabi, pokoknya mateni kula tetep bener. Ora iso. Ya mbak iman itu mau golek takiyah, golek aman. Afala syaqaqta an qalbi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek tuh kok. Walhasil terus Pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini kudu gojlok kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Lho, kok ora eling? Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Rak yo entek. Kowe ya yo tau kafir. Bareng Islam dadi mayoritas, kowe masuk Islam. Lho, kok ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni bisa. Do nangis sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da Fathi Mekah, artinya setelah Islam mayoritas mereka wa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe, kowe masuk Islam padum Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Do nangis. Lah, wong soleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dekne ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu, bareng tuwek tobat amen kelambinan takwa men astagfirullah astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah, kowe dhisik piye? Kowe tuwa-tuwa ning masjid kok geger. Soleh-soleh anyaran debutan kok geger. Lah, iku Pangeran anggap wong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye ya eling to kowe yang dhisik. Terus famannallahu, terus diparingi hidayah Pangeran. Mulane fatabayyanu, wis saiki ora usah nemen-nemen, wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Sitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas muni ngene. Cara kowe tegas zaman nom, tak lem apik. Tegas kok tuwek, jan wis meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbok amuk. Oh, tapi kan mari rusak. Lah, roh jare sapa kowe? Ya jare aku, mergo tau lakon. Lho iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Ojo cerita ngono perkara. Eh, Pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Jadi wong saleh iku ya kudu ngaji, paham? Nek ora ngaji marai sok saleh, paham? Mulane wong saleh iku ngaji. Nah, kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae serah ngene. Jadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat, bapak merontok mampu salat. Anake terus kiai pah-poh. Apa nyuwe ping ora salat? Iya, nyuwe ping buyutem se. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat rong mesti nganti mati, sowe husnul. Nek wong kudu eling nggih kadzalika kuntum min qablu. Nah, cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman di. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir iku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nah, mereka harbi yo kita lawan, nah ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Dak. Nanti kalau nanti tanglet tentara, tentara sing tugas teng Papua, ya piyambake termasuk muhibbin, senang sekali sama saya, sowan saya. "Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak?" Yang takut tentara, tentara aktif. Kulon kiai takut yang ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Yo beda, aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini, wah, cocok ke siap, masih siap ngamankan kayak lu. Wah, aku tak terangno. Pikirane kiai wis ngono tok, malah muni siap. Apa hubungane? Pokoke sroku ngono iku. Nah, sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fasik itu ya mau pikirane nggo lahan napa? Dakwah. Wis ngono tok. Nek mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdullah bin Ubay terus do. Ya sami, mulane kula suwun, sampean ana tangga terkenal fasik mati, nek gak ono uzur ya teko. Barokah sampean teko, mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung, terhormat kalau Anda datang. Lah, soal dekne fasik kok tak sholat iku urusane mbek Pangeran. Lah, apa Pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok Pangeran wis roh carane. Malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah nek nadzuman wa may yamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawwadun li. Ana wong mati kok ora tobat, ya urusane Pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros, pokoke ngomong ngono wae. Pokoke wa may yamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Tapi ana wong mati kok ora tobat, ya mbok urusane Pangeran. Apa meneh donga ning mayat itu kan donga enak tuh. Gusti, nak apik ya tambahi, nak elek sepuro. Soale niki pun urusane jenengan pun. Nah, Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga ana mayit sale Ruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap Pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan Engkau, rasah siksa, barno rampung. Mulai maksud. Jadi pokoknya jenengan iku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nggih barno mawon, rasah napa disiksa. Mulai. Mulai keluargane mangkel. Dinteni tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi nak tiru rapo apa nak main dipisoi. Tapi kula wani, kula bolak-balik praktek ngoten wani. Kula wani. Wae nak rodok terkenal ngalim rodok enak, rodok ditoleransi to aneh-aneh rodok toleransi. Ora wis lara wis. Kula sering. Pemenang nak mayite wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulane krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dongaku malah ra mandi. Lha piye Gus? Wis tak kandhani. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi ini, nak dongaku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah, penting donga. Donga. Donga aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah, nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep Pangeran ta nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro, pun barno mawon. Lah, Ibu, terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap donga ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah mana? Masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang nggak kenal Mbah Khalil apa? Bangkalan, Syekhona Khalil. Bareng teko dienteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ji yo, aku sibuk pe mulang. Wah, nak ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nak takoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya wis tak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku Mbah Bisri apa Mbah Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya apa kang takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan, lha apa takok anak buah. Lha kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah, nak jenengan takok iku aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau aja Nabi kekasih Pangeran sampai takoki. Ya repot ngono niku. Wong jadab-jadab iku repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya. Mbok eling-eling ayat kadzalika kuntum min. Jadi wong kudu eling asal usule di sini. Ana wong ndak fanatik nasab. Wong kok paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab mau telu papat. Bar iku ya mbahe awam meneh. Bar sing boten Habib lho, sing Habib karuan Rasulullah, sing boten Habib ayo. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo, bar iku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Wilotikto ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, engko mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko. Nah, kiai liyane malah nak teng nah, daerah Pantura aja mendingan, kata sing pun tujuh turunan, delapan turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anittabi' millata Ibrahim napa hanifa. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Nah, milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah memvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu, saat anak iso wae sampeyan dia anak soleh. Nggih putune soleh. Ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa? Kafir. Saniki jelas terbukti. Mungkin sampean saya terbukti, malah sampean nanti teng Rusia, teng Amerika, mualaf mualaf, patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah, sing anak-anak pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku kuwatah sangat. Ini bapak pendeta, anaknya pun jadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan orang Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Ini mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah, teng mriki cek laris. Mriki mboten ditampa. Kok enak, Gus? Kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kon apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae repot. Dieling-eling ya, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa? Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirina napa? Terus wonten syariat ketiga, ini syariatnya Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdhah. Ubudiyah mahdhah belas gak intervensi Pangeran. Nabi Ibrahim masih ono intervensi meskipun intervensi bagus. Ya nak maksiat ya jenengan sepurane sing gede. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa aqulu kama qala al abdus soleh. Ngeling-eling. Fa aqulu kama qala al abdus soleh. Maksudnya abdus soleh niku Nabi Isa. Ini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nak ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti, nak jenengan siksa, in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Itu hak jenengan, wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya gak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin dan apa? Daya. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali nggak intervensi. Ini gue ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang wong oplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ya ana sing cangkem elek komentari kula. "Gus, lah nek kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim?" Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus, ya wis kowe sing bedakno ya mrene. Perkara nek mangkel, kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. "Gus, lah kabeh kok tekani, Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye?" Ya rada masuk akal pertanyaannya. Tak tak. Lah kowe wis ora bedane. Pun Gus, ya wis kowe wae sing bedakno. Wis takok. Jawab sing tenanan ngono, Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh, apa nek Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdullah bin Ubay ngregani anake, samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Mulane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata, itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih, muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya, nyuwun sewu, cara lahir nggih ustad, guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolat, itu gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mergo madzhab Ahli Sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari ki namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita nih ya. Nabi ku nak ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mbek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene, tak rungono, so angel temen nerangno sampean. Terus kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasek, matine nganggo oplosan, mati fasek. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu satu dua orang Islam. Gawe iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di sholati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari KB, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nah, apa to oplosan kan? Ora roh dene wong soleh. Dene mau jawab, mau jawab darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab Pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam ini ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang orang Islam nggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah, saiki ora ono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, wae ambek nah whisky larang ora kuat ya ngombe whisky ora kuat kok. Bertos ya. Ya harus ngeroti bar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan ya dangdutan wis ngoten niku lah, serono ngoten niku. Jam 7 niku kula ditimbali, "Gus, mangke ngakadno anak kula. Tapi ngapunten Gus, mangke jam 2 ge ono dangdutan." Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh, iya tapi aku ora delok krungu tok kowe mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki niki. Kandhani kon teko, aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah takok. "Gus, nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat, mergo engko ana apa? Dangdutan. Kiai diundang acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra gelem nganggo caraku dhewe. Akhirnya tas, oh ya Gus, bagus sih, gak apa-apa. Iki pikiran kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ono takok bedane wong fasik wong dolim piye, nak mati kok padha-padha rame. Ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati, napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "صلوا على صاحبكم." Yo dong yo kancam solati, aku ora usah mundur Nabi. Sahabat dhisik ora koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas, kaya ora ono ngene. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono, ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari "صلوا على صاحبكم", ketika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan جنازة المسلم memang berhak disolati. Nah, cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten? Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten? Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku Pangeran, urusane Pangeran. Sing penting kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan mbek wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to mbek wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ya coba ngaji mbek kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kulo bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nak iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin, mergo roh, nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud? Lah ya wong ra salat tuh wong ra ngregani Pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. "Pak, iki pitik sembelian iki ora, ki milih endi?" Ah, milih sing di. Sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam loh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan komat, apa ala wong fasik? Kok keluarganya jawab, sing fasik lah, keluarganya fasik lah. Derek kiai mawon apa sih? Kadang tapi kiai ini sing medit, mau dongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane Pangeran, di sendukane aja suwe-suwe. Mana iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauzi. Wow, Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan sholat, separuh dijak nopo kuntu. Tapi Nabi milih yang enggak sholat. Yaitu tadi, terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok. Lah tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat? Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Ah, berarti sing ra sholat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus, kula ya ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ora oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dadi oleh. Dieling-eling ya, dadi wong kudu diperhitungkan. Nggih, kok eling كذلك كنتم من قبل. Mbok kowe eling disi-disi. Kalau baleni malih ya, dadi nak misalnya nyuwun sewu wong fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak, berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo he. Iya. Paham sih kalau maksudnya? Saya kemudian الدين عقل ولا دين لمن لا. Kudu wong diberi. Lah, mulane Rasulullah itu diundang Abdullah bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuh itu ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdullah bin Ubay, sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong do ora niru Nabi. Semua nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan iku. Wong kok tok otong ora perhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora? Wong iki gak tegas piye? Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono tuh dia. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya, Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab أن اتبع ملة إبراهيم napa? Karena sampean tangklet, mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah, ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasakh syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya, nyuwun sewu, kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani Pangeran فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. Mat, kowe iku anut ning Pangeran, sabar ولا تكن كصاحب الحوت, kowe aja geman kelakuanem koyok صاحب الحوت iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Ya kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa jajal? Cewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut genderane Nabi Yunus. Lane, ya harus kudu ngalami diuntal iwak barang. Nah, Nabi Yunus iso metu lah kowe. Bablas kok yakin, aku yakin. Mulane ngaji, kandhani ora ngandel, ora tegas-tegas piye, tegas. Paham ya, jadi kula suwun pokoke عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kulo nggak kecewa. Kulo nate bar ngakadno santri niku, bar ngakadno keluarga niku, masya Allah. Sejuan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh, mateno wong. Nah, iki kulo bar ngakadno nggih mulai wis fair. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoki Pangeran kok suwi, nek mati tapi ya malah repot. Lah, nek acarane di akad nikah takoki makna Pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa? Islam. Lah, nek bar takoki ngono piye kan? Ngaruh kan ora mulai-mulai. Sego ngarep ora. Takoki Pangeran kan ora mulai-mulai. Lali Gusti kok. Lali nak mun wayahe mulai. Ya disepuro wong lali. Pak, paham ya, terus kula suwun nggih, pokoke napa nggih, iling-iling nggih. Kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sam. Ngene niku wau. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin, nyun sewu, ya disolati, didusi. Sampean ora usah mangkel mbek jenazah, wis ben iku urusane Pangeran. Tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas. Nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak, fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngono ngene, kiai-kiai ra gelem anggere ono mati terus dipendem ngono ae kesuwen. Lah, nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Lalu kalau fasik ra salat, kula agar kanca lati. Suwure kula diikut. Gus, wong ora tau salat kok salat iku. Kira roh niate salatku. Kadang kula ndongane, ya Allah, hukumnya jenengan jelas bagi yang ra salat guys. Nah, iki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Sing penting aja bodoni kados Ki Bisri, Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dekne. Bareng mati anake yo nyolati, padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine salat asar, salat isya. Ditakoki Cinane, "Ji, biasanya nak sholat wong mati kok orang ngene?" "Oh, iki paket khusus iki." Jadi paket khusus. Parah gitu. Mulai. Tapi iya jare mek tangga sing apik nyolati kafir ra oleh salat dhuhur jare. Kayak seni ya. Nyen iki Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten. Ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus saya pernah buyut lho Raden Asnawi Kudus. Alhasil dekne ben ketok gobloke, ketok ora makrifate niku gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi, babi napa asu. Masih badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, "Pak Kiai tahu yang dimakan apa?" Ya, yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah, Cik. Cara ora mbok bodoni, ora tau ora rasane daging babi. Yo, Cung, yo. Cuk, matur nuwun, Cung. Nek gak kebodhon ora tau mangan rasane daging babi. Enak, Cung, yo halal bisa ora roh. Maksudnya enak, Cung, yo halal, Cung, yo ora roh. Wapok lah Cina, masane ape isin jebule. Mulane kiai sing ngalim wis tenang ae yo. Yo kecewa, kecewa sak kecewa-kecewaan rasane wisin terus mlungker ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk alhamdulillah bodoni ora rasane mangan daging babi. Ya, Cung, yo enak, Cung, yo alhamdulillah, Cung, halal jare. Ora roh jare. Mulai nih. Iya ora diisin tenang. Sekena iki alim wis repot. Ane kula niku mengenang ki alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, ya Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik, terus pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula nu asline mbek ilmune ora pati seneng, jujur ora pati seneng. Dalam hal ini ora pati seneng. Tapi kula nu cocok. Tapi ora bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat? Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis, cara cangkem elek ngono. Jawabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning omahe wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Mbok terus ditasarufno sing apik. Lah kenapa? Lah tapi wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento, ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Jadi ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap ae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh pentingine ilmu. Aku ya ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misalnya Mustafa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem, berarti Mustafa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham? Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiai ini roh gunane iku. Pikirane apa didakwahi terus dadi wong apik. Nurun wong apik. Dipahami, dadi Syekh Nawawi ini riyen nate ditangleti tiyang. Kena nopo to ulama ra harga diri? Senengane kok sowan wong sugih, sowan apa? Pejabat. Ke ulama roh gunane duwe. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Mulane kaya aja gedeng nemen-nemen mbek wong proposal, ngono wong pinter sing roh gunane duwe. Roh gunane, sing keliru kan tasarufe. Ini urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula nggih sebagai ulama kula sinau niku seneng. Dibeli ono jawabane. Tapi kula ya ora cocok. Cara kon nglakoni mikir. Kula nganti sakniki wis mboten. Wah, sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, kathah pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kula. Ketika dokter itu sowan saya sampai tiga kali, padahal dokter spesialis empat kali saya datang. Takoki, "Gus, yang kemarin tak undang tidak datang, ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah empat kali, lima kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan bupati, nah, pisan video dolan, mungkin suatu saat ya, sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong sowan, ora wis ngalah wae. Wis ora wis ngalah wae. Lah ora ono keramate kan ya ora bakal sowan tenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Sanawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu, amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'imay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk, tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kali anal ulama ya'lamuna manafi al mal, karena ulama tahu fungsinya harta, tapi muluk nggak tahu fungsinya. Ya subjektif ya, jawaban itu ya sepihak, tapi lumayan nganggo obat-obat husnudzon nggo napa. Tapi sing seneng proposal kudu matur nuwun mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Pun urusan masing-masing. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas loh, ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Ya napa? Jangan. Asawwah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah Pengeran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Medina Islam kabeh. Padahal sebagian turunan sapa jajar, sebagian besarnya. Ya, turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saya Islam kabeh. Maju baru kayak Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam, bapak urung iso jawab, kurang tahu salam. Ana sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper. Ora tau poso, Gus. Isin anak kula poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum Ad al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhuhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inni lakum rasulun amin sami sedana menane fattaqu wa ati'u wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki dari Ahqaf, Ahqaf nu Yaman nggih, terus sareane Nabi Hud sakniki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra Maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, wae Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoke Yaman niku artine tengen-tengen niku pokoke bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan napa? Sa'ban. Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawa nih. Ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Lane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah sangka kata ro. Mergo dibarengno khole Nabi sinten? Oh, mulane kowe kudu bangga nak ruwan, mergo mbahmu dipadakno nabi. Ngono kok ora ora paham ya. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo khole Nabi Hud niku Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Lah, terus wali-wali songo terus pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritane. Ya ora usah berdebat. Tok ta ora? Ya cek dhewe ngono tok ta ora. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat ngono. Terus sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe sok mben cocokan nek ning mati wis. Tapi nak donga ini mujmalah. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa, ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi, kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu بنص الحديث. Ini أو ولد صالح يدعو. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Oh, lah anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek, ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo بنص الحديث dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama nopo? Hadis, wong hadis jelas أو ولد صالح ya tuh. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Nah, kaifiyah ya benten-benten ya, Kang. Wong kula nate diundang tiyang kurang ajar terus, kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. "Gus, mangke rawuh dengan kula." "Acara apa?" "Selamatan, Gus." Ya rada cangkem elek. "Lah, kenapa ada selamatan?" "Ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah, kula biasa muni khol diguyu wong ngono, selamatan." Oh, cangkemmu. Selamatan ya. Muga kula kiai, Gus, tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Wis sak uni-unimu. Parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek, ben wong iku napa nggih, mari cerdas to, mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak بنص القرآن. Nabi Ibrahim itu ngakno رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to, masih tiyang sedanten, masih teng Mekah, Arab Saudi ndongakno wong mati nggih biasa. Sampeyan delok teng Quran-Quran Arab Saudi nggih ndongakno ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات itu artinya apa nek wong mati? Mangsamu apa artinya والأموات? Mulane ana debat, doa itu sampai mayat ndak, sing debat masih sampe padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah, nak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham ya? Mulane kula nate maca, kula nate cerita nggih. Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatut Thalibin. Nggih, Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin Syarah Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Syatho. Sayyid Abi Bakar Syatho niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1200-an niku lah, mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Syatho niki sing roh to nggih sing ngarang kitab napa, I'anatut Thalibin fi Halli Alfadzi Fathil Mu'in. Sayyid Abi Bakar Syatho ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran Syarahe napa? Jurumi. Dan niku cerita, aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jok mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita dengan الأحياء منهم mau napa? والأموات. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jos meneh. أينما كانوا مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها. Ana donga cek wetan, cek kulon, cek mati ning darat, cek ning laut, kabeh didongakno. Cara roh bahasa Arab udara, tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab. Dan mikir barang dadi wis pokoke apa? من مشارق الأرض إلى مغاربها apa مغاربها mriki? إلى, إلى apa, Pak? إلى. Anteng daerah mereka ومغاربها. Mriki إلى. من مشارق الأرض إلى apa wa kan kena maca. إلى ya. إلى apa wa? Wa ono sing wa, ono sing إلى kadang iki. Konsensusnya إلى ta wa? Padha. Wa wae lah, nek cara mestine cara teori bener wae. Tapi ora roh. من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا ya pokoke ning ndi wae. Sajane ono neh sekarang ono mati teng darat. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Bumi. Lah, bumi kemungkinan ning laut, tetep wae mau laut ambek bumi. Lah, iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek luar. Rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini itu. "Duh, Pak, kok mboten derek rebutan?" Mboten, kula niku untuk kiriman permanen nggih anak kula. Anak kula niku bakul sayur jenenge niki teng pasar niki. Niku angger badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipine itu gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Ruhin ono tenan, cah kriting ono tenan pojok pasar apa. Yes, ono tenan maksudnya. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih? Nak bar kerja macakno Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh wong melok rebutan. Ditakoki. "Mbah, lah saniki kok rebutan, riyen boten?" "Niku, Dek, sing ngirimi kula pun boten enten, pun mati." Ditakoki neh orang pasar nek takoki. "Tiyang niku pun pun mati niku." Nah, terus ngirimi sapa ora roh, wong loro aku ya ora tau takok. Nah, intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasyafah ulama tertentu. Lah, yang khilaf tuh kaifiyah. Lah, saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu tidak ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi, aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah, artine apa jajal? Gak maknani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip? Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah atau ghafarallahu lah. Iku donga tak misoi. Lah, soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah, sing ra di kegiatan ke antian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamoni tamu, "Gus, bekal, Gus." Lah, badhe debat. Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya? Jadi nak ndongakno wong mati iku wis jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak donga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Kowe amen golek dhuwit ora tau mbok kirim itu. Aku yakin bapakmu rebutan. Oh, iku nak Masyariqil Ardhi jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lho, donga nang Masyariqil Ardhi ila barriha bakhriha. Mayasane sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro? Jadi bagiannya kan sedikit banget. Nah, tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin solihin sing yad'u. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah, wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino, 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma', sing mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nak wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuhe Nabi. Annamro'atan min Khos'am, ada perempuan dari Khos'am, wonge ayu, ayu banget. Takok. Niku masyhur jenenge ana ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi niku pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng. Bocah Khos'am niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Jadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basyariah. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga ada ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul, andai kan dia masih hidup, pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirahe Fadl itu dipalingno. Pak Dol, joblengaan cara Jawa, pokoke Fadl itu di. Mergo Fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene. Dene diurusan dhewe, Pak. Gak ben sampean roh, kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir, ya ora. Ya biasa wae, itu ben roh, ben sampean roh basaria. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid to. Masjid haram. Ngarep kula nu sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, "Gus, Gus, kula nembe niki salat pinggire wong wedok saurip-urip." Malah pas teng Mekah. Saurip-urip nang omah salat nganggo satir, malah pas ning Mekah. Jeje. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup, pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya, فدينه أحق بالقضاء. Kalau gitu utang mbek Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah, tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib niabah wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat? Iku ulama khilaf, ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah, tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae, Gus, engko mbok 10 juta. Tak urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5. Nak urip? 40 kan? Yo, ono sing kurang ajar. Wis tuwa, Gus. Cuman kajine amanat. Lah piye? Saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdub. Haji makdub ngeten iki, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit makdub. Makdub itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti gak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji, tidak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten melampah nggih. Sing melampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang. Dadi eling-eling, donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip, nak niku malah mayite sing kasus. Lah, nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nak iku sing mati. Lah iya, ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah sing urip, Pak. Mulane ana sing protes aku. "Gus, jarene utang mayit yo disiksa." Lah, tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nak utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim وليس في الصدقة خلاف. Kalau sedekah itu enggak ada napa? Khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan apik-apike keapikan iku kowe nyambung kancane kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Jadi nak sedekah عن الميت itu angsal. Ya jelas ya إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية. Terus napa أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو. Jadi paham gitu, terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiyah nggih, kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng 7 dina ya golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mau dipadano Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitok berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam, padakno wong apa? Hindu. Padha nemene lha iya. Mbok ya biasa ae. Tinggal ngaji jalanan nak ber apa debat ngaji. Cerita Nabi Nuh, Nabi. أتبنون ana to bangun sira kabeh بكل ريع. Eling-eling ya, dados Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Hadramaut. Lha iku dikholi Sakban, Sakban bahasane niku Ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat apa? Ruwahan. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten keng Arab Saudi, saking pundi? Yaman. Nah, sing Aceh saking Gujarat, saking India. Nah, sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Kira rata-rata niku turunane Abdurrahman Basyaiban Yaman. Terus dia rata-rata turunan Yaman. Saya usah takok, oh Yaman kira di pojok, pokoke ngono. Malah ribet. أتبنون ana to bangun sira kabeh بكل ريع ing saben-saben panggonan sing dhuwur. مكان tegese panggonan مرتفع kang dhuwur. Kowe gawe آية ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. بناء tegese bangunan sing dhuwur علما hale dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lho menara للمارة kedhe sing liwat. Pokoke آية ten mriki menara. Dadi wong Yaman mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben nggo simbol kasta sosiale nak dhuwur. للمارة kedhe sing liwat. Terus bar ngono تعبثون hale nglecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane nggo nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. "Hei, kere liwat," gak kurang ajar. "Eh, kere liwat," ngono kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Nah, mulane jeng ben wong melarat-melarat mlebu swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Jadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Jadi wong Yaman itu wong Hadramaut damel omah dhuwur. Engko orang-orang yang kastanya rendah itu diidoni, dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi nggih sama seperti itu. Mulane disebut وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift, duka napa, pokoke aja kecemplung nggih syarate nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. Terus هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi, didapok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Nah, akhirnya terus nyek-nyekan mau. Jadi intinya Allah maklumi dendam. Wong mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngartekno. Mergo wong nek ora dendam ya ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae aja saiki. Mulane disebut فاليوم الذين آمنوا napa? من الكفار napa? يضحكون. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani يضحكون melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya وإذا مروا بهم يتغامزون. Nak wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء napa? Nah, tiang Yaman ki sami. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. Kowe ngenyek بمن kelawan wong يمر kang liwatan sapa من بكم lan sira kabeh. وتسخرون lan nglecehno sira kabeh منهم saking من يمر. Dadi ana wong liwat tuh dinyek. "He, kere liwat, elek liwat." Gak kurang ajar tapi. Lah, orang-orang kere iki nak sampean mlebu swarga dikei hak ngenyek. Lah, saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa? Swarga. Lah, iku masalah ora iso nyek-nyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendamnya terpenuhi sampean ora wis repot ya. Nggih mlebu swarga nggih ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega, gak ngono wis repot ya. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot repot repot. Ini wis. Wal jumlah tu te jumlah halun hal min dhamiri tabnuna sange dhamiri lafat tabnuna. Pancen nyanyian niku penting ya. Terus kula nate maca teng ngene Quran niku. Tiyang soleh niku dikai pintu khusus goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qailum minhum inni kana li qarin yaqulu innaka laminal musaddiqina idza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamadinun. Qala hal antum muttaliun. Terus fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Qala tallahi in kitta laturdin. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Terus jare wong Islam afama nahnu bimayyitin illa mautatunal ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu koncone sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mbek sing kafir, "He kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae in kitta laturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok gek mau. Saiki aku wis ning swarga. Mau dadi wong nak ora ngumpat ora lega. Lah keliru ning saiki ngumpat tuh ning donya. Lah iku keliru. Ngumpat tuh sok mbek. Lah kowe saiki misale ra presiden, ora menteri, ora apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ra ning swarga. Lah iku perkarane kowe tok dadi masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere iku berakhir sakwise mati ning akhirat pun benten kelas gitu kan. Jadi wong ngumpat dikei hak. Nak kula ketoke milih mboten, kuwatir kecemplung kula nek wae terus kula niku wis minta takoki, hak ngumpat gak? Mboten Gusti, teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan di tubir surga kan. Di ujung neraka. Yo mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alah resiko cara kula seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau deh, sing ana sing makili mau. Ini wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti dok neraka. Tidak ceritani iki. Niki sing binasil Quran. Jing ben Abu Jahal, Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Manggone ning ndi yo, Dik? Gak kurang ajar. Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek go wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar. Jadi ini cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora? Terus diomongi mbek kanca-kancane. Ora, Bilal kabeh ning swarga. Ora, aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene ini, gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhirnya duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno nganggo lift ora roh aku, pokoke teknise iku urusane Pangeran ndak. Mulane Bilal itu cara ora ya kayak Bilal lah, sing jelas kan gak mungkin contohnya Rohen, pokoke Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mbek Pangeran lewat fasilitas khusus. Ya mau nganggo krin, pokoknya fasilitas krin iso ceblok ya, pokoknya fasilitas khusus. Nggo buktekno nak dekne bener-bener ning swarga. Akhirnya Bilal di hak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhak. Alal araiki yanzurun. Araik iku kan sofa. So, kan gak mungkin nak sofa biasa iso digone neraka, kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi macam diberi hak. Mergo wong kafir kurang ajar, kok iso mlebu neraka cek. Attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin. Wong kafir cek sombong. Termasuk kesombongannya wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sok ben mlebu neraka. Kok baleni malih. Wong fasik Islam lak sok ben mlebu neraka. Pas ceblok-blok iku jejer wong kafir. Ya dinyek. Ma aghna ankum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Lha iku terus Allah tersinggung. Ora iso, wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat Pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkara ini wong Islam mau akhirnya ditarik gara-gara diprovokasi tiang nopo? Kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat, niku ora ana sing tersinggung. Kok Allah paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada ruhin ceblok jejer Mustafa, wah repot. Sekarang ini ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso, wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat Pangeran, terus Allah dawuh napa? ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Di saat itu wong kafir pun berharap jadi wong napa? Muslim. Mulane sampean ndonga wae, sampean niku nak pun neraka aja suwe-suwe soal wong kafir ngumpat. Jebule wong kafir itu malah jagungan mbek kowe. Wah. Kandhane ngenyek lah, ora ngenyek-ngenyek piye. Nganti ngenyek. Agak-agak ngenyek, yakin tak jamin ngenyek wis dinas Pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora? Kon cepet, nang nyemek nang wis. Jadi nek ngenyek Allah tersinggung. Ya mulane iman itu penting, guys. Wah, iman, guys, wah iman, guys, wah barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa? Neraka. تعبثون بما يمر بكم وتسخرون من والجملة حال من وتتخذون lan ngalap sira kabeh. مصانع ing pira-pira napa lho? Jalan air للماء kedhe banyu, pira-pira terowongan للماء تحت الأرض ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku لعلكم menawa sira kabeh كأنكم تخلدون langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. فيها ing dalam bumi لا تموتون ora mati sira kabeh. وإذا بطشتم nalikane jotosi sira kabeh بضرب kelawan mukul أو قتل to mateni بطشتم mongko jotos sira kabeh جبارين hale sombong kabeh من غير رأفة kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik, ngidoni, bar iku budak-budake dijotosi digo bal-balan. Wis kunane kuno iku wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane aja jogeman jotosi wong keseringan, kowe nek iso aja lah. Wes sombong ngono jenenge. وإذا بطشتم بطشتم napa? جبارين. فاتقوا mongko wedya sira kabeh Allah ing apa في ذلك ing dalem mengkono-mengkono perilaku kabeh في ذلك العمل وأطيعوا lan taat sira kabeh ning ingsun. فيما ing dalem perkara أمرت kang perintah ingsun كم sira kabeh به kelawan ما. واتقوا lan wedya sira kabeh الذي ing zat أمد kang paring sapa الذي كم sira kabeh أنعم tegese paring sapa Allah عليكم ing atas sira kabeh بما kelawan perkara. تعلمون kang wis ngerti sira kabeh. Rupane أمدكم paring sapa كم sira kabeh بأنعام kelawan pira-pira kewan raja kaya. وبنين lan kowe diparingi pira-pira anak وجنات pira-pira perkebunan بساتين tegese pira-pira perkebunan. وعيون pira-pira mata air أنهار tegese pira-pira sungai. إني أخاف عليكم. Kan arah takwa iku إني. Satemene ingsun أخاف kuwatir ingsun عليكم ngatasi sira kabeh عذاب يوم ing siksane dina عظيم kang agung kang dahsyat في الدنيا والآخرة. Ing dalam dunya lan akhirat إن عصيتموني lamun maksiati sira kabeh ingsun. قالوا padha jawab sapa kaum Nabi Ad. Wong Ad wong jawab utawa jawab sapa Ad kaum Nabi sinten? Hud. Hud ngandani barang سواء padha uga علينا ing atase kita مستو tegese padha عندنا apa أوعظت ento ngandani sira anon ah kandhani padha kandhani ora padha wae pokoke ngomong apa wae. Dadi kandhani apa ora jare kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu. مستو ku padha عندنا. Lah mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku, mboten ngoten gak lega dene. Wong nang dikandani suwe-suwe nang سواء علينا أوعظت أم لم تكن. Jadi Nabi Hud sampeyan nek ning swarga kudu dikeki green khusus, kudu ngomong, bener di kowe mbek aku kudu." Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Ya sampeyan wis tau dinyek wong ora? Wis dinyek nggih, yo ben cocokan kudu mbok wales teng swarga. Aja malah ketemu sing ngenyek padha-padha neraka. Wah, repot ya. سواء padha uga علينا ing atase kita مستو tegese padha عندنا ana sanding kita apa أوعظت ento ngandani kita, ngandani panjenengan أم لم تكن ora ana sira من الواعظين iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae. أصلا babar pisan. أي لا نرعوي tegese ora bakal mendo kita لوعظك mok krana nasihat sira. إن هذا إلا خلق.